gratis. Sakno bu, ustate sakno. Ustaz, jenengan bayarannya pinten ustaz? Gratis. Makanya sarungi ustaz-ustaz ini sampai melintingi kabe. Keper. Tak tahu. Buka anak bayarannya. Wainai ustate ngoro. Dere-dere, wak ustaz ngoro. Monggo dikirim Alfateka. Alfateka. Yo pateka, yo pateka. Gak ono sing sing digawe suntik yo mati aku. Makane nek saged Bu, monggo ustad-ustade kula njenengan dimulyakno, kiai-kiai ini anak-anake dititipno teng ngene kiai. Ngoten nggih Bu nggih? Minimal nyun sewu, minimal gak dadi kiai, minimal dadi santri. Sebab kenapa Bu? Ngeten. Perjuangan ini ulama, perjuangan ini kiai, tiang-tiang yang ahli agama itu luar biasa. Jadi ilmu itu dari Allah. Kanjeng Nabi ini ibarat desel. Lah kiai ini ibarat paralon. Ilmu ini ibarat banyu ini tegene kula jenengan. Terus kanjeng Nabi ngeten-ngeten mawon. Contoh, kok kaya gak nyaut. Salu kama ra'aitumuni usolli. Salato awakmu kaya aku salat. Jarine Kanjeng Nabi, salato awakmu kaya aku salat. Maka yang bisa melakukan salat itu hanya orang-orang yang pernah ketemu dengan Kanjeng Nabi, yang pernah melihat salatnya Kanjeng Nabi. Lah niki perjuangane ulama ta mriki? Kula jenengan, jenengan nanti kepanggil Kanjeng Nabi. Lah terus kok semerat sembahyang isya, lah itu mriki sembahyang isya yang apa kabare? Tasik petang rakaat. Jenengan semerat petang rakaat niku saking sinten? Kowe. Oh saking kowe. Nggih saking kiai, saking tiang alim, saking tiang sing paham agama. Ilmu niku ibarat air. Ilmu saking Gusti Allah Kanjeng Nabi desele. Matur ngoten air niki lewat paralon. Jenengan semerat paralon nggih? Paralon niku sawangane penentok tapi nggih antar-antar banyu. Ancen. Napa? Ancen. Ancen. Non mencen. Oh bener. Oh napa bahasane bener to mriki? Ancen. Mencen. B
Oh, Abdurrahman, Abdurrahman. Nggih, iki latih wong Jawa niki angel. Ayo bayangno sing gawe bahasa Arab. Bapak-bapak bikin pengajian nggih dinten Kamis. Angel akhirnya diganti Senin. Al-Isnin dadi Senin. Selasa dadi Selasa. Al-Arba'a dadi Rabu. Kamis dadi Kamis. Anake sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Makane anak-anake monggo ditempelno, dititipno nang gone ulama wong alim sing ngerti agama, sing tahu medan dan metode dakwah apa yang cocok untuk digunakan. Makane jenengan mboten asal ngejat sembarangan, ngejat semerat ngejat jenengan. Ngejudge niku ngecap contoh ngejudge niku nopo ngeten lho iku lho ning umi wayu niku jenenge ngecap oh ngucap jenengan kepulau niki paham basa kula kan nggih? Paham. Makanya anak-anake dicedhakno ulama, cekne diajari carane kantil gandolan nang gone Gusti Allah. Artine cekne kantil nang gone Gusti Allah. Contoh mawon jenengan semerap sirane Gus Dur. Ya Allah, kula niku suwun nang sirane. Es tu bu. Kula mboten kakehan suarane ibu-ibu. Sing rungu bapak-bapak. Bu, niki sampun apa lanjut? Lanjut. Pantesan ya bunya iki kono sing dawa umur. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala. Pun kula tambahi titik nggih. Jakarta sampe sini. Wis enak kok nggih. Nyawang tok iki enak nggih. Nggih. Ngapunten nyuwun sewu njenengan nek gadah nek gadah kepinginan, nek gadah doa tenggene Gusti Allah, nek gadah karep nang gone Gusti Allah, nek kepengin cepet dikabulno, niku carane nyedhek nang gone Gusti Allah. Kepengin dagangane laris jaluk iyo nang Gusti Allah, ojo jaluk nang selain Allah. Dagangan gak payu-payu nang dokon. Masuk. Jaluke nang gone Gusti Allah. Nyedhek nang gone Gusti Allah. Nek jenengan nyedhek nang gone Gusti Allah, insyaallah dungan apa mawon dikabulno. Nyuwun sewu, niki contoh mawon. Wonten tiyang niku namine Raden Maulana Ainul Yakin. Niku Sunan Sunan Raden Maulana Ainul Yakin niku Sunan Sunan Sunan. Mangkane ta Bu. Nek ziarah Wali Songo ki gak kuku tuku daster. Raden Maulana Ainul Yakin niku Sunan Giri. Sunan Giri itu punya julukan Raden Sa. Raden Samudra. Banter salah. Isin aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala. Raden
Sumedro, Raden Sunan Giri niki pernah ditantang kali penyihir. Nek cara sak niki niku dukun. Awakmu nek pancen kepengin tinggal nang ngene padepokan iki, awakmu kudu iso ngalahno sihirku. Jarine penyihir. Oke, monggo. Mantun ngoten penyihir menunjukkan aksinya. Omah niku disebul. Masya Allah, omah niku mabur. Karindo kita, jangan semerang dok. Endok niku telur. Telur ayam niku. Apa sih? Omah niku mabur, endoknya niku tiba-tiba ketoto. Plok, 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 plok. Masya Allah, ati ini santri ini Sunan Giri siap-siap. Lah yo, kok iso kaya ngono iku yo. Sing jare Sunan Giri, sampun. Jarene penyihir wis. Ayo saiki gantian awakmu. Akhire napa Sunan Giri maju. Endoke disawang. Mari endoke disawang, endoke ditunjuk. Bismillah ya Allah ya Rahim. Endok iki tiba-tiba ngawang. Ngawang, gak ono cantolane mboten wonten napa-napa ngawang, gantung. Endok kedua ditutup. Bismillah ya Allah ya Karim. Endok kedua ngawang. Endok ketiga, bismillah ya dzal jalali wal ikram. Bismillah, bismillah. Silite sebulan. Bismillah. Ya Allah ya Rahim. Bismillah ya dzal jalali wal ikram. Bismillah. Dengan berakhirnya sholawat tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Pengaosan, mungkin-mungkin barokah manfaat ye. Kula nyuwun agungipun pangapunten niki MC ini mau pundi? Mangke wonten sing doa napa ya napa? Langsung. Oh kula. Lanjut. Lanjut. Sadaya ditutup doa, kula badhe nyuwun bantuan barokah Fatihah. Sing pertama kagem almarhum ayah kula. Sing kedua kagem ibu kula. Dados ibu kula niku sakit stroke. Kula mboten napa-napa nyuwun barokah Fatihah nggih. Nggih.